Mas. Koyoke mboten iki. Posisi nggih ngarepe sampean baju air. Sugeng sonten Kak Fadila Barani. Nggih sami-sami Kak Gabut kami.
info Sabtu gawe nge-live ning ndi. Nah, gak ono info wis nge-live dhewe di omah Kang Pan. Live teng mriki Kang santai. Mulyo 24 Februari belakang kantor kelurahan Temas. Nopo teng Temas Kang Kuatir. Parkir 5.000 kan guys.